lagu kanggo wong banci. Waria. Lagu banci waria. Penting Yo kuwi. enek. Piye lagune? Lagune Dene Caknan nggih. Dene Caknan tau nyiptakno kanggo banci. Enek khusus kok. Piye lagune? Tawa-tawa ganduli, tawa-tawa ngribeti. Ya apa weh? Apa nganu? Aku tak ubah. Ya WA kok, Mbak. Ya. Sik lagu banci. Sik Mbak sampean krungu bro kata-katane. Nyantol-nyantol. Aku nek kanggo bantu yo ngribeti tenan. Ono yo pekewo rono. Ayo nyanyi yo. Harapan kula Pak Eko. Iya. Ugi ingkang dikarepaken ingkang menika Bapak Gadot kalih Bapak Barudin kasembadan. Nggih. Ugi mangke menawi kok dados nggih ampun kesupen kalih wayangan Ringgitan Purwo. Nggih, Nggih to Pak boleh, nggih? betul. Nggih. Dalang niku mboten namung kula, kathah. Kathah. Saya ngerti beliaunya pasti bisa memilah-memilih, Nggih. bahkan mesamaratakan, menyamaratakan. Nggih. Ayo. Menyamaratakan dan Iya. juga memperhatikan. Heeh, dadi mboten namung kula ning kanca-kanca dalang niku nggih mesti kebahagiaan kok. Pak. Amin. Iya. Ning tulung aku niki sing bladekan terus lak nggih jenengan ta, Pak? Ngoten niku kan anu resepe pripun, Pak? Kok mboten kan nggih ngantuk, Nggih. payah. Tiap malam lho Pak kula ningali live niku. Lepe jenengane Udan. Carane pripun ngoten niku? terus-terusan lho mboten Kok sakit saya. kuat ngoten Mas? Jamu napa? Vitamin apa? Kula niki pokoke dicedheki wedokan ngono mesti semangat. Wah. Lah nek kula carane ngatasi gampang. Oh iya. Carane piye? Wis meneng wae. Kok iso Ngapa? meneng wae iki lho. Lah sepi lho apa ya? Lah nek awakmu sepi lek Pak Eko terus-terusan to. Ora kok mboten enten kok terus-terusan yo mesti enten gange lah. Nggih wong jenenge seniman-seniman iki lek dong pas rame nggih rame lek zaman nggih mboten mesti kok. Nggih. Saniki diteruske. Nggih. Njajal ibu-ibu lan adik-adik Waranggono. Iki sifatnya menghibur. Ya, aku arep njajal karo Puri Ratna. Kula jane badhe taklet jenengan to. Pak. Takok apa neh? Sinden iki lho seragame sami kuning. Lah sing pinggir dhewe niku lho masalahe napa menika? Iki dendi ta? Iki lho, Iki bikson kok. bikson bendolmu no. Ono kok bikson. Iki lek aku nemu ning pasar sore kok. Nemu. Kaya anak kucing nemu. Ket pau kula munggah tak angen-angen tak pikir ki sinden piye kok dhewe. Batinmu kok kaya aku. Ayo. Aku piye kok iso? Suara suling kumandang suarane. Hei. Lakulit kepenak unine. Unine-mu ngenyoake bareng lan suara suling kumandang suarane. Ur, Nggih, Mas Komet, Mas Dodo. selamat malam Malam, Dik. Mas Komet, Mas Dodok Selamat malam Mbak Puri. Anu Komet iki ya cuwendik tenan ya baik. Masa karo Puri ya dhuwur Puri lho. Lah nggih, jajal. Sampeyan pirang tahun to, Mbak? Napa nih? Usia berapa tahun? Usia 28. Lho kan dhuwur kene Pak berarti. Lah usiamu piro? Aku papat loro. Papat loro kok ora modot kowe. Bocah santai. Lah, tapi iki lek digandengke tepak lho, Pak. Pas Iya. lho niku. Lho, Apa kok iso? iki jajal lho, sampean gandengke karo mlaku lho. Mlaku mengarep lho, mlaku timik. Mana ya? Kaya nganten anyar lho. Mlaku to, Mas? Serasi, Serasi mlaku wae. Mlaku, ayo Jam mlaku. mlaku Mbak Puri. Mlaku, no? Heeh. Mbak Puri. Iya, Mas Dodok. Badhe tumbas kirik teng pundi menika? Kayak sapa to? Kowe mlaku kaya Darmaji. Hotel Maci kene yo enak lho ngamur. Enak ya? Ora jelas. Kuwi ora suara kowe Darmaji jenenge. Darmaji ngen kula, Pak. Oh, Anu termasuk tok kok. Darmaji ngen kula niku senengane rewang tiyang gadah damel, Pak. Gaweane napa? Mendeti toyo niku lho. Jumui banyu paling gatek nak mlaku yo ngene. Salah satu nek nang. kene ya ngono ki. Masa sing jenenge Darmaji sami, Pak. Oh ya. Aduh. Ora maksaku. Ngomong-ngomong masalah lagu. Ini kan paling penting. Piye. Contoh anu paling gampang-gampangan saja. Lagu tentang ibu kalau yang sudah
terkenal di YouTube. Ada itu dari lagunya Iwan Fals. Iya, Iwan Fals. Lagu ibu ya no? Ibu ada Mas. Iso kowe. Wah sing paling menyentuhkan itu. Oh iya Jan. Ribuan kilo. Sepira, Mas? Itu nih, sapira Mas, sapira. Nadanya. Nah, ning asli sak pinten? Ndak E minor, Mas. A minor apa E minor? Ibu, Iwan. Ribuan kilo. Wah, Jalan yang kau tempuh oh enak suara. lewati rintang untuk aku anakmu. Masih. Ibuku sayang Pelek Iwan. masih terus berjalan walau tapak kaki penuh darah penuh nanah. Biyen mbokmu apa nyidam VCD? Itu tentang ibu. Tentang ibu. Tentang orang tua. Ayo, Tentang orang tua terutama ibu. Ibu. Penting Dan itu. nek tentang orang tua kanggo ayah. Iya enak Ayah. lagune apa ora? Ayah enek gak? Ayah ya, Pak, ya. Iya. Ada. Lek iki makasih, Bu. Ibu. Pop Pop, adik ayah. adik. Piye kuwi lagune? Ayah, dalam hening sepi ku rindu Kaya iso pas lho bocah iki jan wektu. untuk menuai padi milik kita. Namun kerinduan tinggal hanya kerinduan. Anakmu sekarang hanya menanggung beban. Kok iso pelek suarane Apik pas lho, banget, Pak. Nggih, Pak, nggih. Ya ngono kuwi lho, Pak. Ibu sudah, ayah sudah, terus Sudah. enek neh apa, Mas? Enek Pak. Nggih. Saiki nyanyi, wong sing nyanyi ku kudu komplit Mas. Heeh, Ibu wis, ayah wis. Wis. Nyanyi lagu kanggo wong banci. Maria. Lagu banci waria. Penting kuwi. Ya Enek. Piye lagune? lagune dene Canan nggih. Dene caknan tau dia nyiptakno kanggo banci. Enek khusus kok. Piye lagune? Tawa-tawa ganduli, tawa-tawa ngripeti. Ya apa? Ya apa kowe? Apa nganu? Aku tak ubah. Ya, WA kok, Mbak. Ya. Sik lagu banci. Sik Mbak sampean krungu bro kata-katane. Nyantol aku nek kanggo bantu yang ngribeti tenan. Ono yo pekewo rono. Ayo nyanyi yo. Dawa-dawa. Alah wis Peti. Ya. Edan. Lagu banci. Sik lek Mas komen mau wis saiki Mas Dodo. Mas Dodo. Napa menika? Lho, ya nembang no. Ya awal-awal kula sampun. Sing nembang tembang sing anyar apa Pur? Sing Sing anyar, duet itu. Sing anyar sing urung diciptakno iso. Walah. Nggih tenan. Ya wis sing wis dicipta. Oke, Lah. siap. Napa Mas? Lah duka napa menika? Omong wayang enek, lestari enek. Lestari. Lestari. Lestari, insyaallah. Saged. Lestari piye sing piye anu? Lestari. Ora sik ora sik. Terus sing kuwi. Wis sing dilakoni. Awale piye awale? Cek dijajal saya. Sang Dewi. Suaramu lho. Sang Ada nih. Lah nggih. Sang Dewi katon lam-lami Vibrane biasa rasa babaro Aduh, babar. ambabar mewangi. Yo ekspresi no tangane piye? Tangane yo digandeng karo puri no. Sang Dewi ngono. Sajake penjiwaane Sang Dewi ngono lho. Iya to, Pak? Dalangi ngongkone ngono kuwi aku nak dadi tenan seneni. Karepe kon gandeng. Kaya apa enek kon klap nembang kok kaya wong baris kaya. Yo Sing mesra to. ngono no. Do. Mesra mboten napa-napa. Mboten menapa. Dungo tangan bebas. Bebas no. Mangku bebas. Yo lek mangku yo ndelok-ndelok dhisik. Kok mangku liyane. Penjiwa. Sang Dewi katon lam-lami hamba bar mewangi Duduk suarane kok iso standar. Suara kok wangel melok pentas bolak-balik. Wah ganggu konsentrasi to. Mati ngene lho, Dok. Piye, Piye piye? Mbak niki kan tutur tinular. Ya ya. Lagu itu semuanya punya nyawa, Mas. Nah, lagu itu semua punya. Mulai nyanyi harus tahu dulu apa to sing arep dinyanyekno. Lestari. Lestari, wae medhorono. Jadi sak pira Mas kuncine Lestari? 1,5 meter. Sang enek rasa ngono lho, Dok. Kok ngawur sang Dek.
Rasa, nganggo rasa blok goblok. Mesti sile wani. Ya. Aku gak wani. Kowe tak ben-beno malah nglujak. Tak umbar-umbar kene kene umbar-umbar tak nglujak lho. Iki nek tenan lho Pak lho, ngeten iki nek kancane ra iso diwari ra masalah, tapi mboten usah karo mecicil-mecicil ngene to Pak. Oh, nggih. Padha karo ngremehno aku to Pak. Nyepelekke sampean. Kowe iki mbok yo ngelingi to Mas. Kowe iki rene karo sapa to Mas? Lah kowe apa lali? Lho, maksudnya iki kowe iki nunut sapa? Lah ya kowe lali ya. Kowe nek gak karo aku kowe ra iso teko kene lho Mas. Lah kuwi eling nih kok. Maksudnya kowe iki aja semena-mena karo aku, minangka kowe nunut aku, ngono lho Mas. Sing di mobil sapa? Mobilku. Lah iya. Lah ya apa kowe cek mencicil karo aku? Lah iya apa-apa to wong ndi. Oh mbok yo ngilingi to Aku Mas. gak mesti cuma ngedem lho. Apa nek mripat tok ngedem iki jare lampu jarak jauh. Sang Dewi katon lam-lami hamba bar mewangi sepi angen tangi Wis layak Mas momen nesu. wis ora loro ayo to Lah gak apal to kowe? Gak apal to? Apal ngarepe dak. Cah-cah sudah lali kok rong apal. Mbak Puri, Lah malam terakhir lali umum. Lah kowe iki lho lagi lagu bejedek ya ora. Niki lho Pak, aku kecewa to Pak ngeten iki. Esku lho. Terus jenengan kan nyekeli tangan kok nyedak. Oh. Ha iki Mbak Puri modele gigu, jijik ra aku. Gila. Wah, bojone goromu. Gigu mboten enten nggih Mas. Ora enek kene. Gigu ki arek kukuk. Wah, Iki guguk. Guguk. Ayo. Jero gigu piye leh caram sogok. Mboten masalah. lestari sios niki. Sias. Nggih. Nggih. Dewe ya, Pak. Ya. Tangan tambang suci dengan sepi satu. Wah, lestari wis diaturake Mas. Ranjel. Ya Ranjel. Ranjel sama Mas Darmaji. Ya tembangnya Cororo Jonggrang. Ya. Ranger yang ngaputi, Pak. Itu Wah, nama modern Ranger. Nama lengkap Lah, anakku Power kan- Ranger. Power Ranger. Nek Ranger modern mah zaman now. Anakmu jenenge sapa kae? Rengkek ya. Rengkek apa sih? Ranjel ki duwe Mas. Nggih. Jenenge Radial. Radial. Kuwi asli ndak guyon. Kados- Sampean kudu diperso dhewe ngono jajal. Kados ban. Mau ketemu aku ning Danlop ngono jane. Aku yo panggah Bridgestone. Pak, Pak. Ayo, monggo. Ya ditembangke sing penak. Ya. Yo, wonten diajeng ayu Ranger. Tiwasaku dandan bibit rambutku lengone pomade malah kowe lunga kencing ora pamit mit tamu lawan Mas Darmaji jopon jeruk Sing tak pikir jebule kaya ngono. Kambang jambu kok roti pangan. lar Cintaku sekonyong-konyong padha. ular keket Ular keket mlakune klokat-kloket. malah cabang bayi Malah jebak bayi jebul aku kena yo aku. Jel Nggih. saiki manturo dhewe karo Mas Komet karo Mas Dodok. Masmu sapa jenenge? Nggih Mas Radial. Radial asli, Mas. Sampeyan Nggih. jenenge sapa, Nduk? Ranger. Oh. Masnya jenenge Radial. kuwi tenan pura. Tenan Mas wi. Anu Gara-garane bapaknya napa seneng otomotif? Offroad, Hah? offroad. Seneng otomotif. Tidak. Tidak ya? Enggak, itu ada ceritanya Mas. Ada ceritanya Iya, lho. ada. Piye ta, Dik? Piye Ini, ceritanya piye, Dik? Piye ta ceritanya? Dik? Hei, kok malah arep dige Alah, bancalan. Pak, orang penting. Wis to, Pak. Pak. Ora iki lho. Jarang-jarang nek kejadian ngene iki, Lah Pak. ya, Sampun to niki kok. kancane. Ya cecek-cecek ngono to. Wis to, ora loro kok. Lah iya. Iya to kok. Radial itu Mas kondisi gampang loro-loron Mas. Akhirnya jenenge diganti ning Diganti. ibuku Radial ben kuat koyo. Lah kawite sapa jenenge? Jenenge Kawite sapa? lali aku Mas sembuh. Oh, tapi Repot diganti. iki nak Pokoknya diganti. Ora Mas, gak.
Iku gara-garane ya kuwi ben kuat. Intine ngono koyo ben radial Ben ngono. saya lakoh. Lek Mas betul Darmaji ki jenenge Lho, niki Pak Darmaji. Aspal Darmajianto. Masa jenenge tiyang kok Aspal Darmajianto. Niki Pak Darmaji to? Oh, Ngapunten ingkang kathah. Hai, Halo, Mas sampean kualat lho, Mas. mau ora ngono, Dek. Heeh. Mau. Ngapunten ya, Pak. Mboten, Pak. Boten napa-napa. Biyen Pak cek mboten. Asli Mas Darmaji. Wong nome kadang ngeten niki, Pak. Terus mawon boten napa-napa. Lah mboten Pak mangke kula mulai ora teko nggon. Niki Asline atine rada tak tinggi. kan tak juli ya. Iya, iya. Kaya bakul tahu bulan. Ya, tembangnya iki pundutane Mbak Lurah Tenggur. Nggih. Heeh. Ngersake Roro Jonggrang. Tul iki tul. Pak Dar, Heeh. Pak Dar. Pak Dar. Ada Mas ditambahi. Jangan ditimbali, Pak. Ngapunten estu lho. Pak. Lambut. Oh, Pak gojek. Darmaji. Gak ora Pak, dispuran. Mbak Lurah. Iki yo coba. Oh, Matur nuwun, matur Matur nuwun. nuwun, Pak. ya teater. Alhamdulillah ya, Pak. Ngatur nuwun nuwun, Mbak Lurah. Ketoke dalu ki pulunge kena Pak Darmaji. Naga dinone kena Pak Darmaji. Lagi munggah pisan kok terus sar. Ada tes. Ya mana kok bakul Iya. jam ora payu. Pas bejo wae, lek pas ndak bejo ya ora ngono. Nggih, dalu Mas. Ki priyayi saka kulon, mulane rada alus. Oh, Solo 3, Pak. Lho, sapa sing Kulon ngomong? kali, Mas. Lah Mas kecilan pundi maksudnya, Pak? Paling kaya dekat keraton Solo wong Nah, Yogyakarta. Kulon kali kene lho. Wah, lagi kaya padha ae. Ayo teaterake, jonggrang Ya. Monggo Dik Radial. Mas Darmaji serati mesra, Mas. Kowe ape kualat lho, Mas. Iki ndak demen karo Joko Bantung ora demen. Oh. Ceritane ngono. Aku benci ngoten ya, Iya. Pak. Oh ngono. Kula pegatine ado-adoan. Karo wis ana aku ngono ya. Ya so. Heeh. Iya, aku bisa- jebrang nyedek wedi ndak gelem karo Cerita karo Ndak gelem. berarti sampean bendaraku aku dadi mban. Wedok Iya. ya aku. Lho, kok ngono? Aku dadi wedok. Ini apa? Aku pembantumu, aku mbak apa-apano manut. Oh, ngono ya. Oh ya. Yo, teaterake, Mas. Yo. Jonggrang Roro Jonggrang pancen kowe ayu tenan ora poka akeh nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Saka bentuk kowe aja kumat lungguh. Perang iki kanggo turun rampung. Nyelapati kang Mas Prabu Kumara. Dewe seto ana ing ana tobat tobat kowe wanita kaparan ora ngerti yen Bandung lanang jaga putra apu ati armoyo aku duwe ati sakti bangsa
Roro sungkrang manut osun punut arko Pas. iya jonggrang aku tak turuti ora jonggrang pancen kowe akeh wong nandang kasmaran waspada prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita Sikat sama. Soko. tempat kowe wanita Sorjan yen Bandung lanang dijaga proses Prabu Damar Moyo aku duwe ati sekti pondoso rajo aku osupun karo iya juga langut muda Terima kasih Sayu. Terima kasih. Terus ya Mas. Anifatul ama sing kae. Yo, apa ngati? Sing pikir piyambak nih kok. Heeh. Oh, nggih. Rek ayo rek. Mlaku ning tunjunge. Ayo rek. Rek ayo rek. Rame-rame bebarengan. Barengan. Ayo cak. Ngalor ngidul. Apa ngerti? Kenal karo. Jan. Po. Ya Pak, Sugeng Dalu. Sugeng dalu kae Pak Komet. Bapak Komet, Sugeng Dalu. Pak Gendut, Walah kok ora ngoco. Niki baterai pinten to, Pak? sami padha gendute. Kuwi lanang lho Mas iki Mas. Ya nggih. Iki lanang asline. Lanang to? Lanang Mas. Heeh, Pak. Waria, Wardono ya. Jeneng lanang sapa, Nduk? Rohmat, Oh, yo, asli Rohmat Hidayat.
Rohman Hidayat. Pemain bal-balan iki. Tapi kok sikile cilik. Sikile delok mecah-pecah kaya ngono iki. Kakenten Tegil. Oh iya. Tegel. Ngeten Mojokerto Tegil, Pak. Oh, Mojokerto Tegel. Oh sampean ki saking pundi to daleme? Mojokerto Pacet. Ya Allah, lha iki nggone dulurku to, Mek. Sapa to? Sampeyan apane anake Pak Parmo? Ya. Indomaret? Ya. Lepunganan? Ya. Omeh sampean. Kiwane Indomaret ya ta? Ya. Kuwi kali nduk. Ya, jebur Iya. Oh, entengan. Sugeng dalu diajeng. Sugeng dalu, Mbak Kang Mas. sinten wau? Hah? Paring asma Mbak sinten? Kula Anifatul. Anifatul, luar biasa. Anifatul, perkenalkan. Ana Maulana. Oh, Keren sekali namanya. Yaitu nama malam. Oh, malam. Kalau siang Siang mat ngono. Tembange sakti, Mas. Sik ta, Pak? Kula ki mbayangke. Apa? Wong mau komen kok ijo judu tenan karo sapa ki Khairul Anam. Sapa, Met? po. Oh, Ananta. Mato Hidayat. Rahmat Hidayat. Ya. Kuwi jajal ki barat iki widodari sing medun saka kayangan, awakmu pangerane. Apa enak widodari sumu kuwi piye? Widodari modele kowe medun ra betah. Aku pengen ngerti kowe nek ngeral gandrung karo Mbak iki piye kaya Lah, apa? kok iso? Yang Tomet kok so. Oh, jajal gandrung karo opo, jajal? Aku tak ngurusi rumah tangga Ayo, gue. ayo. Ini Dik. Oke, Mas. Rambutmu, rambutku, rambutku, rambutmu sama hitam. Tetapi kita beda. Aku uang, kowe tutu. Aku uang, kowe tutu. Nek sing uang kumpul, uang tutu, uang kumpul asu. Kuwi yo nemen. Ya nemen ngisi nemen Pak niku. Lah mbok kon rayu piye model kaya bufet ngene. Lho, nek karo wong wedok ki sing anu Aku ora tau oleh sing apik. romantis. Lah nek aku karo iki pena. Penak kuwi apa ae penak. C Mas, nyuwun tulun C. Jane. Wah, yen aku kangen aku wobrok dasmu. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susajroning batinku. Sik, iki apa judulnya iki? Iki judul apa iki? Weh padha. Bintang Asmara, Pak. Ya kuwi jajal Lintang Asmara lek no. Ngoten. Mas Komet ben karo Singpo, ya. Iya. Mas Odo karo Mas Hanif. Karo Anip, ya. Kula iso dililing po, Pak. Kaget kula. Jajal po, nembang kuwi po. Jajal po, piye? Po. Isatan, isatan. Wong Nadano apa niki, Pak? Aja diganggu to. Ki ambil berkat. Ambil napas. Ya. Nyun sewu, dirubung laler. Ela pelu. Wong ayu. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susajroning batinku. Wes. Nang Mas. Pak Eko iso Sorok wedok. menemukan talent terpendam. Lah iya. Lagi Aja nembang kuwi teh anu tuh, po. Aku ngesakne cangkemmu. Iki Pak kula gak suara lanang Masa suara jenengan- wedok. Kok jenengan ora apa-apa cangkem badan kok. Gak iki nek nemu Pak Eko ya apa to pas semedi no pripun iki kok. Ora nang Kali, terminal. Pak. Ayo diaturake sektine, Mas. Pak Eko Sekti mawon, ya. Sekti. Ya. Ki apa sekti? Ada Mbak Anif. Oh. Kusuma Wardani. Oh, ala bagian kuwi. Campur sari. Aman bahkan senggak, Mbak. Oh iya. Aku lopo, ngono jajal. Aku lopo. Penting aku kok iso dadi siji. Kono jeblong kacang ngopi. Sekarang geni kanggo langit. Apa maneh wong ngelawan bapakmu kuwi. Mesti nang ateni.
kasih Pak Damet. Matur sembah nuwun, terima kasih. Iya, Mas Komet. Nggih. Mas Dodok niki sampun sawetawis dangu anggenipun gojek guyon. Nggih. Mbok bilih wonten kalapatan nyuwun agung isi samudra Pangangsomo nggih, Mas. Sami-sami Pak. Mboten duwe niat ngelokne utawa melecehkan ning sedaya menika kula wau mung semata-mata damel hiburan. Hiburan Pak, kompak. awan-awan mangan bubur, wong sak lapangan burengan panjang umur. Awan-awan mangan roti, wong sak lapangan burengan banyak rezeki. Mangan telo dicampur lodeh, Pak Mujiono duwite akeh. Neng Jakarta tuku pitik. Bu Vigina makin cantik. Luar biasa Mas Lodong. Bu Vinanda banyakin cantik Bu pokoknya. Vinanda cantik wali kota terpilih Kediri ya iki acarane kan syukuran. Syukuran Mas. Masyarakat kelurahan Burengan Dan sekitarnya. dan sekitarnya sing dipromotori karo Mbah Lurah Mujiono. Wah, tenan. Tepuk tangan untuk Mbah Lurah Mujiono dan semuanya. Wah, hebat. Iso-iso wong sak lapangan diseragami kabeh. Heeh. Wonge Mbah Lurah. Pancen ya luar biasa kok iso. Iya. Apa meneh iki panjenengane Ibu Wali Kota terpilih Kota Kediri ya Bu hadir Vinanda. malam hari ini Bu Vinanda. Nggih. Wonge cantik ya. Cantik. Modelnya kayak tilasan kumbien ini. Ngawur iki. Ya tapi nek Bu Vinanda orangnya cantik, langsing ngono kae. Langsing, cilik. Beda karo bojoku. Bojomu gini ya. Jan kaya tergandeng ngono kalau gawedi. Potongannya modelnya kayak iki lho sing lungguh sila iki lho. Ya lemu ngono kuwi. Aja-aja kuwi ya. Ora tapi wong iki nek duwe bojo lemu itu harusnya bersyukur. Syukure nggondi? Wong lanang duwe bojo lemu itu adalah barokah. Sebabe piye, Mas? Soale ning isor iso dadi kasur. Heeh. Ning dhuwur iso dadi selimut. Ya. Ning iringan iso dadi guling. Wah, iya. Walah kelonono setengah jam ning sikil iso kram ngene terus iki. Iki ya. Iki Gus Powim pasangan Bu Vinanda ya. Oh Ibu Wakil Bapak Wakil Wali Kota terpilih. Bapak Powim nggih selamat malam, Pak. nggih. Luar biasa pasangan Wali Kota dan Wakil Wali Kota Kediri ini memang pasangan serasi. Ideal Dan saling melengkapi. saling melengkapi, Mas. Makanya saya itu patut berbangga menjadi warga Kota Kediri. Bangga Karena apa Mas Lodong? karena Di tahun-tahun yang demikian ini ternyata persamaan gender. Wanita dan pria, laki-laki dan perempuan itu ternyata sama, bahkan lebih unggul wong wedok. apa iso ya ora to, Mas? Wah, berarti kowe kurang pengalaman. Kok iso lebih unggul wong wedok iki lho? Piye? Iki ngerti iki jenenge apa? Iki ibu jari. Ibu jari. Jempol itu disebut ibu jari. Ibu jari. Oga enek bapak jari. Oh iya, jempol ki sama ibu jari. Dari Sabang sampai Merauke disebut Ibu Pertiwi. Oga enek Bapak Pertiwi. Ya ora? Iya. Jakarta disebut sebagai Ibu Kota. Oga enek Bapak Kota. Ora enek. Cara bal-balan. Iya. Ibu menang papat, bapak kosong. Menang wong wedok. Lah, ya ora iso to, Mas. Terus saiki meneh akeh Apa? kota-kota besar bahkan di kota Kediri. Nyapa, Bu? Iki banyak jalan yang menggunakan nama wanita. Apa? Jalan-jalan menggunakan nama wanita. Contohnya? Jalan R.A. Kartini. Terus? Jalan Dewi Sartika. Hah. Jalan Cut Nyakdin. Kabeh gawe dalan yang make nama wanita. Tapi, Mas, Apa? lek posisi keadaan macet, ya tetep liwat dalane wong lanang. Kok iso liwat dalane wong lanang iki dalan apa? Dalan tol. Ya ora? Jalan tol sing duwe. Sing duwe jalan tol iki wong lanang, Mas. Lah jalan tol iki mancepe ning ndi? Mancepe. Heh. Mancepe ning bumi. Bumi kuwi sing duwe wong wedok sebabe bumi ora enek pakmi. Nek gak enek bumi arep mbok encepne ning di tolmu. Nah, iya. Tolku ya sak encepne sembarang-barang ra kenek ya. Mulane kita harus bangga dengan seorang ibu. Tepuk tangan untuk ibu-ibu semuanya. Tepuk tangan. Kasih ibu kepada tak terhingga
hanya memberi bagai sang surya menyinari dunia. Tepuk tangan anak-anak. Wah, ibu-ibu burengane kabeh lulusan PAUD gitu ya. Lagunya apal. Tapi sampean paling lagu yo mek kuwi-kuwi ae. Loh ngenyek, jangankan lagu anak-anak, lagu ambiar, lagu dewasa, ibu-ibu juga menguasai, Mas. Jajal. Coba coba dige. Ngomong tak turutane piye suarane enak ta aku ra masalah sing penting kowe tepuk tangan luar biasa ibu kene apa mbok padakne mbokmu apale mung iwak peyek Sampeyan lek perkara lagu-lagu aku percaya, tapi enek mesti lagu sing sampean ra iso. Wah, aku segala macam lagu menguasai, Mas. Aja nyepelekne aku kowe. Aku kancane Niken wis tahun-tahunan. Menguasai lagu Kit Niken isih cilik, Niken umur 4 tahun. Aku wis kolaborasi karo Niken. Sembarang lagu menguasai, apapun lagunya menguasai. Tak tes lagi, Mas. Oke. Saiki sampean ning ngarepe warga masyarakat Burengan iki, jajal nyanyekno lagu yang tanpa memakai huruf R. Lagu yang tanpa memakai huruf R. Alah gampang, Mas. Lagu keroncong toh? Keroncong jajal. Bengawan Solo tanpa R. Ri. Ri. Oh iya ya nganggo R ya. Kuwi nganggo R kuwi. Langgam aku iso langgam. Langgam. Yen ning tawang ana lintang cahayu. Ora nganggo R. Aku ngenteni tekamu. Ya ora. Marah. Alah iki lho. Marah. Oh iya, lagu dangdut no. Apa ya enek? Enek lagu dangdut sing tanpa R. Apa jajal? Lagune Rita Sugiarto. Ya. Ra. Apa? Lah kuwi R kabeh malah. Sing nyanyi Tobil, Mas. Ora enek R. Kok iso teko Tobil barang iki lho. Lah penting kan gak enek R. Yo kabeh semua lagu itu pasti menggunakan huruf R. Enek, Mas. Apa? Lagu yang tanpa memakai huruf R iki ya enek. Ora enek. Enek. Apa lagu sing tanpa huruf R? Lagu anak-anak kae ta. Sing endi? Lah. Setunggal tambah satu. Iya. Itu lagune sing piye? Satu tambah satu sama dengan dua. Oh iya. Dua tambah dua sama dengan empat. Oh iya renek R. Empat ditambah empat sama dengan delapan. Oh iya. Delapan tambah delapan sama dengan 16 tanpa R. Resik, Mas. Lah wi lak lagune dibasakne Indonesia tapi nek Jawa tetep nganggo R. 1 tambah 1 sami mawon loro ngono. Loro. Oh, nganggo R mesti. Ya ora. Ya kok jajal ndang. Ora ro carane. Ndang jajal ta? Setunggal tambah setunggal sami mawon kalih. Kalih tambah kalih sami mawon sekawan. Sekawan tambah sekawan sami mawon 8. 8 ditambah 8 sami mawon 16. Oh gak loro ta? Nyapo loro nyapo. Awake ngetes ibu-ibu coba G-nya tadi di mana, Mas? G-nya tadi. Mudun dong. Ya. Ben saya rumaket. Ngomong. Tak turutane. Aku ra masalah.
sing penting kowe Bu sampean sik dong dong sampean gak apal kok mangat-mangat tok lho sampean mboten apal Bu mboten saged nanging apa kowe luweh milih dhek kurang apa Bu berjuang alah kowe malah enak coba kowe sing ngetes kowe jajal ora ngene lho blangkonmu copot lho ben go kenang-kenangan monggo Bu monggo Bu monggo Aja. Blangkon nyilih agung kok malah. Dong lah dong. Tanggapno Mayangkara karo Nik. Tanggapno Mayangkara karo Niken larang-larang malah turu. Oke. Genti kowe ngetes lagu. Kowe genti. Lagune ganti no. Yo ganti terserah. Lagune Deni Caknan kuwi iki mesti paham. Bisa no. Burengan no. Yakin no. Sumpahin janji adane dipas kele kurang-kurange cenanane asik liyane kuwi lho sing nadane rendah lho iya nemu jajal jajal yang piye pas repe Reve nemu sing nggih lho ya mbok kok mulane tonanu diapalne ben kena dienggo ngenekan sing piye lho Bu nemu ki lemu kowe nah irang oh lah iki lho sing apal iki nah ya Reve langsung oke Jang kowe sing paling aku mbok sing rebes bojone anggah cangkeme iki lho kok iso wis pas wis penak lho ngarepmu wis penak kok jajal baleni to dipas Dang nemu kowe la Dang Reve piye Bu kowe sing paling ngerti aku mbok semak pepucane bange sabar no ngomong aku muga selawase dadi siji asik matur suwun pun mari sing kemati namun sirane ngobati ati kang sepi matur suwun sing kemati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani tepuk tangan luar biasa jan ibu-ibu burengan tak akoni ya Pak matur suwun Pak matur suwun nggih matur suwun Pak nggih lha apa wis dikai lha wis matur suwun ra re ra re ra re ra re ra re ra tangannya di atas semua ra re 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 ra yo
Rare rare ra. Yakin Rare rare ra. Rare rare ra. Rare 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 ra. Rare rare ra. tombo at Rare rare ra. Rare rare ra. Rare rare ra. Rare ra. Rare rare ra. tombo at Rare rare ra. Rare rare ra. Rare rare ra. Rare rare ra. tombo at Rare rare ra. Rare rare ra. Rare rare ra. Rare ra. Rare rare ra. Rare rare ra. Kok nesu lho, kok nesu, tapi nesu yo gak pas iki ya. Lah wong tombo ati nyanyine kapan wong rare Kowe rare. pengen nyanyi lagu Tombo Ati ta? Nyanyi. Oke. Rare rare ra. Rare rare ra. Rare rare ra. Rare ra. Rare rare. Yen aku kangen karo sliramu. Alus-alus fotomu neng HP-ku. Yen aku kangen malah Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. tak samangsa ben dina rada kalilan fotomu ning dompetku. Kowe ra krasa tak sawang saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Luar biasa. Mas Lodong, Dalam Mas. nek cara awake dhewe nyanyi itu sudah hal lumrah. Hal biasa. Tapi ada lagi yang istimewa, ada lagi yang luar biasa. Apa? Kalau kita nggak berkolaborasi dengan Mbak Niken Salindri. Mbak Niken. Iya. Owner Mayangkara. Lho, Campur sari. owner Big Boss. Bos. Terus ya pokoknya lah sing duwe terop, sing duwe iki apa ki taman. Ora ya campur sari iki lho. Saya campur sari Mayangkara. Ini Mayangkara. adalah campur sari andalan Kota Kediri, Jawa Timur, bahkan Indonesia. Indonesia. Tepuk tangan untuk Mayangkara. Yuk, kita sambil bersama-sama. Yuk, Niken Salindri. Yang dhuwur kene. Munggah.